piat lang ning kalang jiwana glar pada muncar konang surem sorot etan padang kasor lan pajaring purnaning kekono tan samar pamoreng suksemo siluk maya winah ya ing asepi Hong manik marcu mangesti jagat alon sumantoko munduring jagat wetan katon enggen danuing jagat kilen smirat megomalang
Surem sorote sang juang bagas koro kang wis madangi sahindenge ngerat pramundipo jagat triloko kena dayaning pemadang kang denarani guru loko ngindro loko yoing jono loko ya hawit dayane pepadang ingkang minangka panguripane sagung dumadi uripe bangsa manungsa uripe bangsa kewan uripe kutu kutu walang atau gemewah tetukulan kabeh padha mbutuhake pepadang gumelar praja ngamarta ya cintaka pura ya bujana kawarsa dasar negara panjang punjung pasewekir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja panjang dawa kucapane punjung luhur kawibawane pasir samudra wukir gunung dene negari ngukuraken pagunungan ngiringaken pasabinan nengenaken benawi mangku bandaran agung Loh tulus kang sarwati nandur jinawi murah kang sarwati nuku gemah kang lumaku dagang rinten dalutan ono pedote labetan ono sang sayaning gedalan aripah jan momonco kang samya bebali wismo jejel wiyel habibit pangorok saben cuke tepung tarites papan wiyar kating arupak saking raharjaning praja karta kawling padusunan padha tentrem ayem atine nungkul marang pangulaing tetanen ingon ingon kebu sapi pitik iwentan ana tinanjangan yen rahinwa gelar ing pangonan yen manci serap surya padha bali marang kandange dewi-dewi Raharja tebing parang muka sumingkir ing menjuti julike judur jono dene para mantri bupati samya kontap kautamane bijaksana limpat marang kawruh putus marang wajib pangring praja tansah budidaya wewahi kaluhuraning napa dasar negara gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse tur adoh kuncarane mboten ing tanah Jawi kemawon kang samya sumuyut sanadyan ing tanah sabrang kathah ingkang sumawita tanpa karnaning bonto yudha mung kayuyun pepuyaning kautaman bebasan ingkang celak manglung ingkang tebih mentiyung samya turu putri pinangka panungkul saben antara mangsa sok bulu bekti glondhong pengarengan Peni peni raja peni guru bakal guru dadi warnang den ucapno jejuluking Nalindra Ngamarta wis ana pilahane dewi-dewi kalamunta kethek paragusa buta raksasa pandhita peparap dewa wisik kalamunta Nalindra wenang haji juluk kawentar ing jagat ingkang haji juluk sang Prabu Punta Dewa ya Dharma Kusuma Dharma Wangsa Ya Sang Ajata Satrusada Dwija Kang Kaya Sang Pandhu Siwi. Nalindra ingkang kadunungan Ludira Seta Mila Datan Mokal. Tansah welas asih ring sesama. Aja maneh mung bondo donya nadan to pejahira. Kalamunta kasuwun badhe kaparingaken linambaran lair tumusing batin sang katong wis angur mangsani bilih gesang namung hanggaduh gaduh kagunganipun Gusti ingkang akar ya gesang nuju ngari sasuga sang katon miyosine wong setinggil binaturata lenggah ing dampar dento pinalipit ing kancana binatik mawarna linemekan babut marang medani sinebaran sari sari ginondo widha jebak kasturi ginarbek badaya srimpi buyudha manggung katanggung
Joko Paloro-loro sami ngampil upacara. Banyak dalang artwalika kacuma sawung galing twin tanggo kang sarwarna. Binebutan larmangira kanan kiring kongas gandaning nata dumuging pangorakan Jawi. Sirna kamanusane pindha sang Bathara Darma hengi jawantah. Ora mantra-mantra yen Nalendra ngamarta titahing Gusti ingkang akarya jagat. Rob sidhem permanem tan ana sabawaning walang kang alisik gegodhongan datan ana ibah samirana datan ana kang lumampah amung swarane para tangga kang anyut-anyut lan swarane kukila jalak kang menca ing pangewaringin tuwin sabawane abdi kriya gending pandhe kemasan kang samya nyambut karya cat kepireng cat boten saking panangkilan ting jaleng kring imbal gantilir mandyaraga ora gawe saru ning kepara gawe sengsemeng pasewakan ndawek eca pinarak sang katok marming penggalih kaya kajugrukan mukir kencana karupan samudra madu dupi mulat ingkang lenggah anjajari sang katong lah punika Nalendra Dwarawati ingkang hajuluk sang Prabu Sri Bathara Kresna ya Hari Murti Padmanaba Wisnu Murti Narayana Danardana Kesawaya Janarjana Nalendra ireng cemeng pasarirane terus balung sungsum ludirane yen ayamu ayam cemani Mila kinarya sarana binjang tumapaking prang Barata Yudha Jaya binangun ingkang minangka bata ing para Pandhawa Sagutra. Rawuh sang Katong Ndarawati sarimbit ingkang raking Mandura. Ingkang hajuluk sang Prabu Baladewa ya Prabu Balarama. Kusuma walikita ya Raden Kakrasana. Mubyar-mubyar busanane pindha kencana masinangling sirna kamanusane pindha sang Bathara Basuki Hangijo antah dene kang lenggah ngedhangkrang lirlintang Bima Suci anwak tutu ing naga lah punika satra ing Jodipati kekasih Raden Werkudara ya Bratasena Jayalaga Gandhawastratmaja ya sang Jagal Bilawa dene kang kembar kemanikan waragiling Pandhawa Raden Nangkuwamiwah Sedewa mengkaraken kang sami hanggantung sibo bekamber ambelabar dumugi sanjawining tratak kaya ndayong-ndayong pancak siwijining alun-alun ingkang kadhesuk prawadya kang samya nanggil obra busanane wadya pindha sekar staman iayah hanyurna sunaring sang pradonggawati ing alun-alun pepanjen bandira lelayu payung agung bawatina nanggendanu pindha mendhung bauta baya sintata kang ninding pagelaran kipatih tambak ganggeng rob sidhem permanem datan wonten ingkang hanyebawa anane hamung jawil jinawil mring sepadaning rowang ngungun dateng timbalaning sang katong toko mangkono pangudas rasaning driya pangandhitanganing sang katong ingkang dereng kaya sing lati Thank you.
ing gadung malengkung gadiyuping maruta mandagya Tandya bawa Pandhawa myuk kumulung mangungsir kambah gong kesroh katite
mang weh kosaleku ma se ring de la nikang nang pemujeng rat dedep didem jroning panangkilan semune kawuryan wigatining karso kaparengo Puntadewa Prabu kang miyos tinangkil didolan saban-saban kekas getari kangsa mitrap silo nganti wicil engkang sap tane sang no
Yuwang Sukma dinuwih payungana panjenengan ingsun. Nuwun mangke dhumateng Kanjeng Koko Prabu Ndwarawati. Sarawuh paduka ingkang rayi ngaturaken pasegahan panakrami. Mawantu-wantu konjuk sahandaping pepada Kanjeng Koko Prabu. Lakalah ya jagat Dewa Bathara Sen pundi tata namret. Kawula nuwun Yai. Sanget anggen kula nampi sih nampi perbagi paduka Yai Prabu ingkang rumentah. Kula tampi asta kula kekalih. Kula kalungaken ing jangga. Rumesep mardaya mugi amimbuwana teguh yuwana. Namung salam taklim kula katur Yai. Gurawalan pamundi kula. Pangestu paduka kula pundi kula mbun mugi andadosana jimat paripih Kanjeng Koko Prabu. Anyum rambahana dumateng para kawula dasih saindenge negari. Ingkang mahanani katentreman. Adalah. Ijagat Dewa Bathara. Sun pundi datan amrat inggih Yayi. Lega manah kula. Paduka Yayi Aji. Saged nampi dateng. Salam taklimipun ingkang raka. Monggo Kanjeng Koko Prabu kula aturi pinarak ingkang prayogi. Kalian ngaso sawetawis. Kawula nuwun sampun mboten kirang sekeca anggen kula mapan wonten madyaning Bali Agung. Koko Prabu Mandura. Sarawuh paduka ingkang rayi ngaturaken senggang panakrami Kanjeng Koko Prabu. Dalah. Gurawalan panampi kula Yai. Namung salam taklimipun Arakanto Mandura kunjuk Yayi Prabu. Kamul nuwun dhumateng Kanjeng Koko Prabu sanget anggen kula nampi. Pangestu paduka kula pundi kula mbun mugi andadosana jimat. Monggo kula aturi pinarak ingkang prayogi Kanjeng Koko Prabu. Sampun mboten kirang sekeca Yayi. Jeliteng kakangku Baladewa kakangku basaku minangka bekti tampanono Werkudara tak tampa puja pangestune pun kakang tampanono Yayi. Ladalah Yayi Werkudara tak tampa gawe senenge atine pun kakang puja pangestune pun kakang Mandura tampanono Yayi. Ndak gegem muga nambah ana dawane umurku. Jeliteng bule Baladewa kakangku. Kula ngaturaken sembah pangabekti konjuk. Kula ngaturaken sembah pangabekti konjuk Koko Prabu. Kembar tak tampa Yayi gawe marming tiasingpun kakang. Nang kula sedewa. Tak tampa Yayi puja pangestunipun kakang kebat tampanono. Nuwun sanget anggen kula mundi, nuwun sanget anggen kula mundi Kanjeng Koko Prabu. Nuwun mangke dhumateng Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu sarimbit sasampunipun satata pinarak daya-daya. Ari paduka cumadung dawuh. Praptanipun Kanjeng Koko Prabu wonten negari Ngamarta. Sajak ngemuwi gantos hamba bilih kepareng mugi enggalo paring dawuh Kanjeng Koko Prabu. Lakalah Yayi semengko pangawak bojro anggen kula prapta wonten negari Ngamarta nanging saderengipun nyuwun agung ing pangapunten hamba bilih randhat anggen kula netepi dhateng jejibahan agung. Jagat sampun anak seni bilih ing ngroko menika dados pamonging para kadang.
para kadang Pandhawa sampun minercaya bilih ingkang raka menika dados juru pepadhanging lampah. Nuwun inggih Kanjeng Koko Prabu. Namung kemawon Yayi, saderengipun nampi dhateng aturipun ingkang raka monggo sami dipun tata penggalihipun piyambak-piyambak ing pangajap. Sampun ngantos tundha dinten anggenipun nampi dhateng aturipun ingkang raka Ndarawati Yayi. Hadan mentasin jang rambut lere endang endang malacu ong emane loro tandrem monggo Koko Prabu ingkang merayi sampun samapta ing gati sawega ing diri mundi sabdo paduka jeng Koko Prabu nyanyi wanter angin kawula kepingin sanget jagongan kalian paduka Yayi Aji lan sedaya para kadhang saking panggraita kula Yayi Janaka mboten sowan nanging sasampunipun ingkang raka saged jagungan kalian paduka Yayi Prabu leres bilih kadang kula pamadya dinten samangke mboten marak sibuk wonten menapa Kanjeng Koko Prabu menggah kawontenanipun kadang kula Yayi Arjuna Yayi Aji menika ingkang badhe kula tanjahaken dhateng paduka Yayi Aji. Nurut pangartos ingkang sampun kontak prapteng wonten negari Ndarawati. Saha ingkang sampun ngumandhang wonten negari Mandura. Bilih kadang kula Yayi Janaka dinten samangke badhe anggadhahi perlu anggadhahi damel. Amala kramakaken ingkang putranipun ingkang mijil kakung ingkang kekasih Raden Bratalaras. Mongko Raden Bratalaras menika putranipun adhi kula Arjuna ingkang patutan kalian inggih kadang kula pun Endang Larasati. Nyai milwan teranggen kula kepingin sanget pepanggian kalian para kadang menapa leres bilih kadang kula Arjuna menika badhe anggadhahi perlu angunduh mantu. Dadi wanter pawarta ingkang wonten negari Mandura menapa leres dinten samangke kadang kula Yayi Janaka menika badhe anggadhahi perlu Yayi. Aduh Kanjeng Koko Prabu nyuwun agunging pangapunten menggah kawontenan ingkang kados mekaten ingkang rayi mboten mangertosi babar pindah lho kaya mokal banget nuwun sewu Yayi menapa kadang kula Yayi Janaka menika dereng atur-atur dateng paduka Yayi Prabu. Koko Prabu delancang sasuwek mboten wonten ingkang kula tampi menggah kawontenanipun kadang kula Yayi Arjuna ingkang sampun kawentar pawartosipun bilih badhe anggadhahi mantu. Welah dalah nek ngono Janaka ki ngungkurake kadang tuwa. Janaka ki piye apa lali ngono apa piye mongko arep duweni perlu ngumandang tekan ngendi mungguh pawartane mungguh pakabarane nganti tekan Ndarawati nganti tekan Mandura tur nganti tekan Jaban Rangkah mratelake yen to Janaka ki bakal anduweni perlu ngunduh mantu amala kramakake si Bratalaras ning kena ngapa dulure kenyer-kenyer malah ora diaturi babar pisan kok ora nguningani babar pisan
Werkudara. Wah, bule Baladewa kakangku. Apa siadi ya ora? Mireng babar pisan bab kahananing Kyai Janaka. Jurune bakal ngunduh mantu. Jare bebisanan. Kang bakal bebisanan kelawan Kyai Karna Nalindra Ngawangga. Babar pisan aku ora ngerti. Janaka ora ning kabar apa-apa. Lho, iki piye? Apa Yayi Werkudara mentas? Dregejangan kelawan Yayi Janaka. Tegese apa mentas seri-serian kelawan Yayi Janaka, regejegan lan sapanunggalane? Werkudara ora tau geger karo dulur. Werkudara senengane mung rukun, tentrem, rahayu. Aku ngerasani tangga wegah. Yen Janaka panjane duwe gawe, banjur ora gelem ngandani. Cilik-cilik ngabari karo dulur tuwa ya ben. Slametan iwake ben dipangan-pangan dhewe. Ora iki terus kepiye to? Kaka Prabu, kados pundi Yayi? Lair tumusing batos kula dereng nampi delancang sasuwek pakabaran saking Yayi Arjuna. Sak menika ngaten Kanjeng Kaka Prabu, kadosa pundi? Yen to pancen Brata Laras menika badhe kapala kramakaken. Badhe dipun dhawuhaken. Lajeng dasaripun sarta pedomanipun tiyang omah-omah menika kadosa pundi Kanjeng Kaka Prabu? Kowe adalah nyuwun pangapunten Yayi. Paduka menika mbatangi dumateng, tegesipun nyangkrimi dumateng ingkang raka, menapa pancen mundhut katerangan Kaka Prabu? Kersanipun jlentreh krana paduka pepajaripun lampah para kadang Pandhawa. Oh nggih. Ning saderengipun nyuwun agunging pangapunten. Angger-anggeripun wong salaki rabi menika tumrapipun ingkang raka wonten gangsal perkawis. Wonten gangsal perkawis nggih. Menika pedoman sarta dasaripun wong kang nglakoni palakrama, nglakoni salaki rabi. Ingkang sepindah menika ingkang dipun wastani seneng dene ingkang angka kalih ingkang dipun wastani kenceng, ingkang angka tiga ingkang dipun wastani mateng, dene ingkang angka sekawan ingkang dipun wastani kepareng, dene pungkasan menika dipun wastani wilujeng. Menika kadosa pundi jlentrehipun Kanjeng Kaka Prabu? Menika ngaten Yayi. Genahno sing genah, aku ya urung tau ruhi. Ingkang dipun wastani seneng calon temanten putri lan calon temanten kakung menika kudu padha senenge, padha tresnane, padha karepe, padha niate. Umpamane tiyang keplok nika sampun namung nganggiasta sisih ning kedah rangkep kekalih. Dadi kersanipun mungal anggenipun keplok. Dadi kudu padha senenge, padha tresnane, padha niate. Ngaten Kanjeng Kaka Prabu nggih. Mboten wonten rasa pameksan. Jalaran yen to wonten rasa pameksan menika kala mangsane dak-dakane kirang prayogi. Ya pandene, kuwi nek ana ing rasa pameksa iki kala mangsane dadakane ora apik. Ning najan to seneng, sing kakung sing putri padha senenge. Ning kala mangsane ya kesandung lemah sing rata. Kuwi akeh aku dhewe nglakoni. Nuwun nggih. Lajeng ingkang angka kalih, sing angka loro di menika ingkang dipun wastani kenceng. Ya.
menika karo-karone calon temanten kakung kalian temanten putri menika kudu padha kencenge. Jroning niat boten kenging miyar-miyur. Sampun ngantos gegampang. Gampil kenging angin ingkang kirang prayogi. Jalaran menapa ya? Kathah rembak ingkang badhe ndamelaken risak. Kathah dawuh namung manis ing lambe. Nanging batosipun badhe ngrisak kahanan. Ngrisak calon temanten kekalih menika. Yen boten padha kenceng-kencenge TKT menika boten badhe kelakon. Mila kudu kenceng saestu sampun ngantos kendho. Nek wis trena ya kudu sing tenanan. Bebasan donya nganti akhirat. Menika ya. Dados sampun ngantos mayang mentuleh, sampun ngantos miyar-miyur. Kudu ingkang saestu. Ibarate tiyang ingkang manembah dhateng Gusti ingkang dipun esti namung Gusti ingkang akarya jagat menika. Oh ngono. Dadi sing angka loro kenceng ki artine ngono kuwi. Nuwun nggih. Lah terus sing angka telu metengmu, metengmu. Mateng kok Kakang Prabu. Oh iya. Krunguku meteng. Kesusu wae meteng. Mateng, mateng ya. Ingkang dipun wastani mateng menika rembak sawernining rembak menika rembakipun ngasepuh. Menika kedahipun mateng saestu. Nek wis padha tresna diweruhi wong tuwa lanang wadon keluarga sing kakung lan sing putri. Lah menika kedah mateng sampun ngantos mentah malih. Jalaran rembuk sepuh. Oh ngono. Nadan to temanten kakung lan temanten putri menika nggih ngaten kedah mateng niate. Aja nganti diambali dadi mentah maneh. Menika kirang prayogi. Oh dadi Nalindra ki Sabto Pandita Ratu ngendika sepisan dadi ora kena wola-wali. Dadi lek wis kandha sadurunge dipikir dhisik lah menika Kanjeng Kakang Prabu. Saderenge matur ngendika menika dipun tintingi langkung rumiyin. Oh iya, iya. Sing angka papat kepareng. Lah menika sedaya warga sami ngeparengaken jalan tiyang omah-omah menika mboten kanggo diri pribadinipun piyambak. Ya ngrabekke awake dhewe, ya ngrabekke sedulur, ya ngrabekke wong tuwa, ya ngrabekke keluarga. Oh ngono, inggih Kakang Prabu. Lajeng pungkasanipun wilujeng. Lah kados menika. Wilujeng ki tegesipun slametan. Lah menika kenging dipun damel. Wiyar kenging dipun damel ciut. Nek didamel ciut nggih cekap mendel-mendelan kemawon dislameti. Napa adatipun? Nek kagungan luwe bondo donya nggih kados mekaten menika ditanggapke wayang dikuwadi. Menika mboten teges pamer nanging marming manah. Lah, nanging sedaya kala wau namung tindihipun nggih marem. Dadi seneng tanpa marem menika nggih mboten dados. Oh iya, aku Mbak Ayumu iki tenan. Aku Mbak Ayumu iki ya seneng. Dasaripun jalaran pligel. Pligel samubarang. Ora tau keset jroning nyambut gawe. Peting aku jangan enak. Bumbune mesti tepak. Ning yo marem aku. Lahir iki seneng, batinku iki ya marem tenan. Dadi lek wis seneng karo marem iki wis ora iso uwal. Babanda donya kuwi pancen manungsa ki mau gayuh sing kaya mengkono. Rina wengi meres keringet. Banting balung. Ming mung pengin kecukupan senenge. Pengin gayuh kasenengane. Milik klambi sing momyor. Milik dinggel sing gedhe.
kuwi lek nurut seneng. Ning nadyan to diwenehi wujude busana sing momyor. Kalung gelang lan sak panunggale ning sing gedhi-gedhi. Ning nek ora marem pegatan ya kuwi jelas. Mulak seneng karo marem ki mau pancene ya kudu ngono. Inggih Kang Prabu pancenipun leres kedahipun ngaten. Lah sedaya menika kedah saged kecakup. Menawi mboten saged kecakup, menika mboten saged sampurna. Oh iya ya, Dik. Monggo eneng unen-unen kae lan tetembangan kae. Aku krungu tembange Kang Jalideng kae. Pripun? Gegarane wong akrami tutu bondo tutu jonyo amung duit pawit tane bus nembang ra iso ana nembang lho kleru to iki mong larase kleru kabeh iya ya pancen wong urip ning donya ki angel mula kebak wujuding pacoban kebak wujuding alanganing lakune ora waspada ngati-ngati mbebayani mula bener dawuhe wong kuno sak bejo-bejane wong kang lali sing bejo wong kang eling lan waspada kuwi aku didhawuhi kelawan kiaiku sinten la yo yaiku usuk kuwi dawuhe yo ngono kuwi oh nggih Kanjeng Prabu aku sore mau yo sowan rono angge syukur kedahipun ngaten disakoni apa slamet syukur ya mung pamujine sing dijaluk karo sapa rono aku diterke patihku sapa Suwarno lho malah gusing panjenengan niku pripun ya lah Pak Lik Suwarno menika sinten patihku sampeyanipun menapa dagang wedhus elah dalah kaya nono bae. Nyanyi. Inggih, nyuwun agunge pangapunten. Ambok bilih kadang kula Yayi Janaka anggadhahi perlu ingkang kados mekaten, mbok menawi Yayi Prabu dereng. Inggih, mbok menawi kadang kula Yayi Janaka menika dereng saged sowan wonten negari Ngamarta. Mila kedah ageng hambek martanipun Yayi Prabu ing Ngamarta inggih Kanjeng Koko Prabu namung kula nuwun dhateng Gusti mugi-mugi Gusti paring kasembatan dhateng niatipun kadang kula Arjuna Kanjeng Koko Prabu tan samar pamoring suksema sinuk maya winah yawe ngasopi semimpen teleng ingkang albu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pecating supena sumusuting arahsa cati lah ing kono to aku dereng purna pangandikane Sang Katong ing Amarta kesaru gegering jawi duta saking negari Astina pandita ing Sukalima parep sang begawan Druna minggah ing Stinggil Oh,
lo godhog manyar-manyar. Ila-ila sawetara mregan rebuntuting wisan dengan ing jero mripat yen to tak panteng ora kuat. Bakang semak, bakang semak.